Shalom, Bapak Ibu lan sedaya pasamuan gereja-gereja Kristen Jawa, Klasis Lawu Karanganyar, pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan Klasis Lawu Karanganyar ing dinten menika Kemis 18 September 2020 kaliyan kula Pendeta Bagas Eko Prasetyo saking GKJ Tawangmangu. Sumangga para kinasih kita wiwiti tetunggilan ing titiwanjen menika. Kita musik ing manah patos kita piyambak-piyambak kanthi pengaken ingkang mekaten. Pitulungan kita menika pinangkanipun saking Yewah Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Siramat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Sang Rama, Sang Putra tuwin Sang Roh Suci nunggil ing panjenengan sami. Amin. Para kinasih, sumangga kita ngluhuraken asmanipun Gusti. Kita telakaken kidung pasamuan Jawi KPJ 377 KPJ 377 kaleganing atine wong tuwa.
Sumangga para kinasih kinto sembayang kawula dherekaken. Pangeran ingkang dampar ing kraton kasuwargan, panuwun konjuk ngarsa paduka bilih ing dinten peparing paduka menika kawula saged nampi berkah paduka awujud gesang ingkang paduka paringaken. Doalah ing titiwanci menika kawula badhe nampi sabda paduka, sabda ingkang dados tetales ing gesang kula. Paduka bikak budi nalar batos kawula matemah sabda menika saged dados lambaraning gesang ing dinten menika. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga, haleluya. Amin. Para kinasih, waosan leksionari ing titiwanci menika kapendhet saking serat Prajanjian Lami saking kitab Pangentasan. Pangentasan bab 23 ayat ingkang 8. Pangentasan 23 ayat 8 ingkang mekaten penggah ijemanipun. Sira aja nampani besel. Marga besel iku marakake wutane wong melek lan ngisuruhake pakaryane wong-wong kang bener. Mekaten sabdanipun Gusti, senebat rahayu nggih kula panjenengan ingkang purun mirengaken sabdanipun Gusti lan nindakaken wonten ing gesang padinanan kita. Haleluya. Para sedherek ingkang kinasih dening Gusti Yesus Kristus, ing dinten menika kula ngajak panjenengan sami nyawisaken manah supados kita saged ngraosaken piwulang saking sabdanipun Gusti ingkang kapendhet wonten ing kitab Pangentasan bab 23 ayat ingkang 8. Ayat 8 menika ngemutaken kita bilih Gusti Allah mboten kersa umatipun wonten ing sajroning praktek suap utawi besel. Amargi besel menika mboten namung ngrusak adil lan kabeneran, nanging ugi ngawonaken gesang srawungan kita ingkang dados manungsa. Para kinasih, sinten to ingkang boten tepang kalian Bapak Hugeng Imam Santoso? Ing dunia kepolisian, Hugeng menika kawentar minangka polisi ingkang resik, jujur, adil, teges lan prasaja. Kepala Kepolisian Republik Indonesia Kapolri ingkang kaping gangsal menika salah setunggaling polisi ingkang boten remen lan sengit kalian tumindak besel. Kacariyosaken dening putranipun bilih ing salah setunggaling dinten Pak Hugeng menika nate dipun paringi pit montor. Nggih menika lambreta saking pengusaha sukses. Nanging krana rumaos bilih pit montor menika sanes hakipun, Pak Hugeng ngutus abdinipun supados mangsulaken malih pit montor kala wau ing dinten ingkang sami. Awit saking sikep ingkang kados mekaten, Pak Hugeng boten dipun remeni kalian para kancanipun ngantos dipun copot saking Kepolisian Republik Indonesia. Para kinasih, kita gatosaken wonten ing waosan kita wonten ing Pangentasan 23 ayat 1 ngantos 9. Saged kita waos piyambak-piyambak bilih wonten ing kitab menika mratelakaken bab pranata hak utawi wewenganing manungsa. Lumantar Nabi Musa, Gusti Allah paring pangandika supados para umat Israel boten nglampahi tumindak ingkang awon
Mliginipun kados bab nampi perangan ingkang sanes dados hakipun utawi besel utawi saged kita wastani menika suap. Awit nalika manungsa sampun nampi besel utawi suap saking tiyang sanes, gesangipun boten saged mardika lan gesangipun namung katuntut dening tiyang sanes kemawon. Langkung saking menika tiyang ingkang kersa nampi besel saged kasebut tiyang ingkang wuta. Wuta manahipun mekaten ugi wuta lelampahanipun. Kula badhe maosaken malih wonten ing waosan kita, sira aja nampani besel. Marga besel iku marakake wutane wong meleh lan ngisruhake prakara-prakara wong-wong kang bener. Para kinasih ingkang dipun tresnani Gusti, saking gesangipun Pak Hugeng lan ugi saking waosan ingkang kita pirengaken saking pangentasan bab 23 ayat 8 menika, kita kaemotaken dening Gusti Allah bilih sepisan dados tiyang ingkang resik, jujur lan tulus menika kathah mengsahipun. Punapa malih ing babagan besel, awit ing gesang sakmenika praktek besel utawi suap sampun katindakake ing pundi-pundi papan ing pundi-pundi panggenan. Mboten namung ing bab-bab kadonyan kemawon, ananging ugi wonten ing perangan bab karohanen. Kaping kalih, tiyang ingkang kersa nampi besel menika kasebut tiyang ingkang wuta. Nggih menika wuta saking sedaya angger-anggering Gusti. Krana wuta tiyang menika awrat anggenipun lumampah ing margining kayekten lan kautaman. Tegesipun gesangipun tebih saking marginipun Gusti. Pramila saking menika suawi kita nebih tumindak besel utawi suap, supados gesang kita saged condong lan pantes wonten ngarsanipun Gusti. Suawi dados tiyang ingkang mardika sanes tiyang ingkang kakunjara. Para sedherek kinasih, kitab pangentasan bab 23 ayat 8 menika nimbali kita supados tansah njagi gesang kita saking pengaruh besel utawi suap. Mugi kita saged dados umat ingkang jujur, adil lan tansah gesang miturut karsanipun Gusti. Mboten wonten kamulyan saking donya ingkang langkung ageng tinimbang kamulyan saking Gusti nalika kita tetep wonten ing kalersanipun Gusti Allah. Gusti hamberkahi kita. Semoga kita sami ndedonga para kinasih, kita sembahyang. Sowan malih ing ngarsa paduka doalah bilih ing dinten menika paduka ngemputaken gesang kawula lumantar kitab pangentasan bab 23 ayat 8. Bilih paduka mboten rena gesang kawula sedaya sami gesang wonten ing alam donya kanthi condong nampi besel utawi suap saking tiyang sanes. Doalah mugi lumantar sabda menika nangsuli gesang kawula sedaya, niti priksa gesang kawula sedaya, matemah saged gesang kanthi kaleresan, gesang kanthi jujur, adil lan tansah tanggal jawab ing ngarsa paduka. Doalah paduka berkahi anggen kawula badhe nyambut damel ing dinten menika. Lumantar sedaya panyambut damel ingkang kala upados, ugi menika nelakaken katresnan berkah saking paduka ingkang paduka soaken dhateng kawula.
Ugi para lare ingkang badhe sinau paduka tansah berkahi wonten ing kalorsanipun, paduka tuntun, paduka rimati matemah lumantar ilmu ingkang dipun upados wonten ing sekolah menika saged nggayuh ing mangsa ngajeng gesangipun. Ugi tiyang sepuh ingkang paring panggulawentah paduka berkahi matemah saged nggulawentah kanthi sae lan tumemen ngestakaken dawuh paduka. Duh Gusti, kawula pasrahaken gesang kawula ing titi wancim menika, sedaya ruwet renteng gesang ingkang badhe kawula prangguli, paduka tuntun, paduka jangkung, matemah naming asta paduka kemawon ingkang nuntun lampah gesang kawula ing titi wancim menika. Sedaya panuwun menika kala suwun awit paring katresnan Gusti Yesus Kristus, kawula ndedonga lan atur panuwun syukur. Haleluya. Amin. Sagung Bapak Ibu ingkang kinasih, monggo kita malih memuji asmanipun Gusti. Bilih kita pitados gesang ing donya menika boten langgeng, pramila kita telakaken kidung pasamuan Kristen anyar KPKA 737 KPKA 737 kang langgeng sihi Allah.
Sumangga para kinasih kita ngeneraken manah batos kita angin kita nampi berkah saking Gusti ing dinten menika. Pangeran Yiwah ingkang reksa panjenengan, Pangeran Yiwah menika pangayoman panjenengan wonten ing tengen panjenengan. Srengenge boten badhe nyakiti panjenengan ing wanci rina lan rembulan ing wanci ratri. Panjenengan bakal kareksa dening Sang Yehuwah tumrap ing sakatahing bilai. Nyawa panjenengan tansah kareksa. Pangeran Yiwah badhe ngreksa marang mlebet lan medal panjenengan wiwit ing sakmangke dumugi ing delahan. Amin. Mekaten para kinasih, renungan padintenan ing dinten menika wilujeng nindakaken gesang, wilujeng makarya Gusti ngandhi kita. Amin.